rejang rejang saka Pacitan tumuju Ponorogo. Marang Raden Wiratmaya
Pacitan Ponorogo. Masya Allah, tepuk tanganipun dong. Bapak Juwanta mangga. Bapak Juwanto. Sing putih wangi. Ana ngarep. Pak E monggo mriki Pak E. Bapak Juwanto monggo. Pak Juwanto pripun niki? Pak Juwanto Monggo mriki to Pak Juwanto. Wonten pundi Pak Juwanto? Ayo Wi, jajal Wi. Ayo. Barisan among tamu. Aduh, pipiku. Dicium Pak Juwanto. Aduh, bibirku. Sing ngendi Petro? Dicium Pak Juwanto. Pak Juwanto tak
Yang pundi niki Pak Juwanto? Sepundi to, sing pundi to? Salaman rumiyin monggo. Oh, ketoke sing pindah iki ketoke sing pindah. Sing nomor kalih yang mriki nggih. Ngapunten. Nggih. Kok mboten beksa wau? Sing niki lho, sing niki. Sing niki apa sing niki to? Oh ninggal katresnan. Oh, Oh nggih, bar iki timbangane salah kowe kono aku kene dadi segati ya, Wi, ora ya. ucul. Lah iya. Ayo Wi. Juwanto no loro. Ana kamar. Ada di soli. Oh salah to. Salah Wi. Ada asih. Sing niki to. Bablas meninggal katresnan Mas. Iya mako. Banyu bening lagi. Banyu bening yo.
Lagune nambahi melih napa? Nyambung melih napa niki mumpung ngenten mriki. Nanti nek balik ke sana bisa larang ya, Wi. Mending bablasan mawon tiketnya langsungan. Napa melih niki? Lanjut napa, Bapak? Jat- Napa? Warung Warung Doyong. Doyong. Ya ampun. Warung Doyong, Mas. Saat Ai, disiapke. siap. Pak Parian nggih. Pak Parian. Mengke Oh, pareane nggih. digilir. Heeh, digilir pokoke. Lah terus berarti saknika leren mawon nggih. Mboten napa-napa. Sakniki nyicil mboten napa-napa. Alah nggih, Oh, mboten nggih. napa-napa. Dilanjut nanti malam gongnya. Lah nggih, pantes. mantap pokoke. J, siap. Nggih, sing kados kaya wingi lho, Wi. Teng mriki napa teng mriko? Oh, nggih, Oh, manut. mriki napa mriko monggo kersa penak kene wae, Wi. Sak penake, Wi. Banyak Bening juga ada cerah foto. Juga ada Mas Pono Audio Sound System kita. Makasih loh Mas Sarang Beo. Suaraku tidak nging dan ngung pokoknya. Cih. Sore kita datang campur sari baju Jee, bening. monggo. Aduh Masnya ganteng sekali. Nggih, para among ya tamu, Allah. alhamdulillah matur nuwun sampun kersa jogetan sareng-sareng. ganteng sekali. Nggih. Campur sari tambah Sebelah sana gaya. Mas. Iya, mau saya anter enggak? Enggak mau. Jeh. Monggo Pak E. Monggo beksa. Ayo. Wara-wara dayang, dayang ning pinggir kali. Ayo ngobrol-ngobrol, lunga bengi lekok lali. Angin mana bali ngulon, apa sampe jalanan. Waro-waro dayang mas, dayang ning pinggir kali. Lunga ngidong saingine ana ngerti. Tanah bali ngulon, iwasit kenerangan. Monggo Bapak. Wara-wara dayang mas, dayang eman-eman. Ayo ngobrol-ngobrol, lunga bengi ana cegatan. Lunga bengi ana cegatan. Parian. Saking mriki rumiye. Nggih, Dimulai parian. dhisik. Parian. Parian sik, Mbak. Pilih parian kedendon apa kedendo parian? Saparian piro saparian? Biasa si awan murah. Heeh, si awan piro? 75. Pokoknya pilihannya loro wi. Iya. Pilih Iya. parian kedendo apa pilih kedendo parian? Padha wae berarti to. Pokoknya saparian aja lali lho Pak, saparian. Tuku rokok nang Jawa Timur ne wong wedok panjang Amin. Waru-waru condong gede, ada yang neng pinggir kali. Omong jadi ngomong saiki ning Allah ngendi. Iki sik nuwun sewu, ini adalah pejabat. Oh. Ngene iki ketok enak delok saka apa? Saka praupane saka wajahe. Asik. Iki paling ora Pak Lurah. Delok Ya Allah, RT lewat. Pak, jujur banget lho Pak. Pak Lurah. Monggo lurahe. Lurahe omah lho Pak.
mboten napa-napa. Oke. Monggo melih parikane napa? Tergandeng muate watu gelang keleng mlebu metu. Apa kuwi? Yang mas, yang ning pinggir kali, saiki nek ana ngendi. Tuku teklek nang Jawa Timur moga lek timbang nganggur. Mbak Puspa, Mbak Saboh, Luar biasa, Jale. lurahe. Lurae.